Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah. Qala Yusuf as-Sakaki utai Yusuf as-Sakaki iku kala ngendika Yusuf haqali jurusani lakin khalafahu minulaini sabai sekaki hu ing jurusani fi syurutin ing dan berburuh salat wa tafasilan berburuh tafsir fa kala ngendika sekaki inna taqdimah sunihin disiakan musnad ilahi kuidu memang maidai apa taqdim ataksis ing naksis musnad ilahi ditaksis bil khabar fi'il kan khabar kang rupa fi'il. Kalau khabarnya fi'il bagaimana cara sekaki bisa diayunkan doroh ya kawan syarat yang tadi dikdirno apa kaunuhu anani aduh musnad ilah ya fil asli ing dalam asaliku ma'akharan iku diakhirno ing sangking fi'il hal annahu ingat esestuni musnad ilah iku fa'idun fil makna iku fa'id ing dalam makna faqut laku lafi-lafi orang yang dimulakan nahu anakum tum fa'innahu mengkonsun kelakon kejusu menang apa yang kandara untuk dirnopo asru asali anakum tu kum tu ana fa'in kunu anaku fa'ilan fa'il maknan apa nih atau ing dalam makna takkidan teriku muakid naukidin domir ya tu lafzon apa ni lafali summa kudim engkau dijok nopo anak fakhraja mengkau kecebu andalikan saking bisarti ayin kondara ilakhirih mestine bisarti jawazi ayu kandara ya mestine ngendika bisarti jawazi ayu kandara kelawan syarat menang gentono fakhruja metu andaling saking dawu bisarti ayu kandara ayu bisarti jawazi apa surat dan dua surat al-ula utekan kawitan iku Allah ya juzain to ora menang apa takdiruhu apa ngira-ngirakno musnad ilah fa'ilan dikira-kirakno nek bas nek maca apa nanggo manut to Andi mau Allah ya juzan telah menang buat takdir ngira-ngira no aduh musnad ilah fa'ilan hale tahing fa'il mu'akhirun kang diakhir no maknan apa ni maknan ni lalaf gunaraka fa'il salalah falka zaidun koma ini lah ya juz ya fa innahu stune kelak lafal zaid iku lau kudrah lau kudrah mentik ira krana peta akhur ngerine lafal zaid kana mengkona lafal zaid ku fa'ilan nafdhal ataniyatu tengga bibidiku ayyajuza tulisannya annahu tah ayyajuza ada Allah sab ayat juzah. Asal tu solah sing metu iku ayat juzah. Yang tawenang opo takdiruhu fa'ilan mu'akhoran maknan.
iku ayat juza yang tahu menang apa takdiruhu fa'ilan maknan mu'akhoran kama fi anakum tu walakin la yu'taqodah walakin la yu'taqodah tapi ora di walakin la yu'taqodah walakin bi la yu'taqodah iya neng dan mursid ya ya aduh, ya Allah. Wa kharaja. Kayu takut deh. Mau gak ono etikat gak ya? Mau kan gak ono kata-kata etikat. Kau kau nak patah tak? Etikat kau nak sakit tiga alat takut. Ayat juza ayat tu menang opo takdiru fa'ilan. Wala fi kama fi anakum tu walakin la yu'taqada dhalik tapi ora ditikotno apa dhalik mungkuno takdiruhu fa'ilan mu'akhran fatani uta'iki ulalan thaniya iku suratan dua surah yufidu kang maidayu takdimu takdimu musnad ilafi ma'ing dalam suratan At-taqawiyah ing taqwiyah atau takrir nguatno hukum duna taksis ora maidai ing taksis nambia bener ciri ini yufi apa yufi du taqawiyah la taksis hingga dalam nana iku fi suratil ulang dalam surah kangka itu nopo nakira tu nisim nakira nauro julun jaani utai wang lana ku jatuh koro juning sun afada mongko maidai opo takdim ataksis oing taksis la ala takdiri kaunihi orang atas yang ngira-ngira no ananir roj lafal rojul aduh iku lau ukhira lamun di akhir nopo lafal rojul ono iku fa'ilan ya khobari kaun iku fa'ilan didi fa'il bal ala takdiri anu bal ingat singirak ngerono anu usni lafal rojul iku badal entau tidak badal min domirin sayin domir fi ja'akang tetap intra falafal ja'a ala haddi wa asarun najwa alladhina dhulamu apa haddi maknanya
kaana sasan kamu sama hati ana ukuran ala haddi wa asrun jaingatasi ukurane ayat wa asrun najal ladina zalam wa asaru lan podo nyamar nglirih noto nyamon no sopo ladina an najwa ing bisi-bisian aladina rupane wong akeh dalam kang musyrik-musyrik kang ning kaya sopo ladina wa inna ma lam yuqaddar dhalik amsudara ditakdirno apa dhalik mengkono kaunuhu badalun ya kaunuhu badalan to annahu badalun ini apa dhalik annahu badalun fil ma'rifati ing dalam ma'rifat mitlu zaidun koma sebenarnya lafal zaidun koma zaidun ja'a mitlu zaidun ja'a sebenarnya lafal zaidun ja'a li adamil mujibi krono ora anane kang natrapi ing takdiru takdiru kaunihi badalan ya nek adamil mujibi krono ora anane kang natrapi ing takdiri kaunihi badalan liannahu krono stuhune aduh ya Allah liana krastuhune kelakuan ya kelakuan fi nakirati ing dalem musnad ila kang nakirah iku utura iku diboncongno apa ila takdirihi maring ngira-ngirakno musnad ilaih kang munakkar ditakdirno mutaakhiran hale taing perkara kang ngeri sangka fiil liyufida supaya maidai akhire dadi fa'il fa'ilan fil makna ya liyufida supaya maidai apa apa takdim ya takdimul musnad ilaih al munakkar aduh maidai at takhsisa ing takhsis benar livida ka'ana ya lucu ya iya takdim takdim antaksing taksis liyakuna supaya ana apa takdiruhu mutakhiran lagi liyufida rujui takdim ya saya liyakuna rujui apa takdiruhu mutakhiran liyakuna supaya takdiruhu mutakhiran iku musawiran perkara kang ndadekno wenang ndadekno oleh atau wenang wenang lil ibtidai dadekno wenang ing gawe mutada gawe mutada abin nakirat iklan isim nakirah idla sababa krono salah liyakuna supaya wenak ana apa ifadatu takhsis ning ifadatu takhsis Danu kana takin ifadatu takhsis liya kunus pauna ifadatu takhsis iku musawi wa iku perkara kang dadekno wenang ngongangaken lan menangaken ngongangaken ibtida ing ibtidak gaya ibtidak bin nakirah idlah sabab krono sabab lau gedwe ibtidak bin nakirah siwahu liyane
ifadatul mubtada at-takhsis. Siwahu liyane ifadatul mubtada at-takhsis. Wala hajata hali orono hajat ilaihi maring. Aduh. Nanti ilaihi maring ifadatul takhsis ya. Fi zaidun qama ing dalam lafal zaidun qama. Wis wa hadza utawi aliyakuna musawi kan ya. Wa hadza utawi dawuh liyakuna musawi kan. Iku makna kauli. Iku maknane dawuh ingsun. Makna dawingsun dawu khasyata faqdinil khusus krono kuatir kesepen ing ifadatu takhsis. Aduh, khasyat faqdil khusus karena khawatir kesepan ing ifadatut taksis yang menjadi musawir lil ibtida bin nakira ya. Ila akhir wa qawli utai deng sun falman ulazim min ibtidain kan ya. Ini tidak paham, falman ulazim ini tidak, ini tidak paham. Aduh. Falman u apa man u apa, aduh. Turo ya rana ya. Tidak dibahas. Illa munakaran walau an ukhira wa fa'ilan fil lafzi aidan quddira fi ja'lihi min adh-dharimi mubtala khasyata faqdin lil khususi idkhala min sababin siwahu fal man ulazim min ibtida'in la mu'arrafun musim. Alhamdulillah paham. Falman ulazim manib tadahu dan ini. Falman ulazim manib tadahu laula anam khasus. Hajat ila dharik ini anuzi ibtida'uhu min ghairi itibari taksis wa rizamun tikabil wajibat fi makar tunan mu'arraf usim ma'adikira fi munakkar. Falman'u
nak salah bahasa maaflah ingat perasaanku. Ora falman u apa ngene walau in ukhira ya. Woi salah si jenis syartiyah, si jenis zaidah. Lau syartiyah, in syartiyah ya. Salah si jenis zaidah gitu. Falman umong kote nyegah, nyegah minib tidahu tapi falman ukrono ya. Falman ukrono utai nyegah fa'e sababia ta'lili ya. Falman umong kote utai nyegah minib tidahu sangking gawe mubtada munakar iku lazima iku tetep apa man'u ing dalam ilmu nah laula annahu mukhas sosun ya nek ora ditah sis oh walakin la ya'taqidu ngono walakin la ya'taqidu ora dikor sapa mutakallim la taqdiru ora tikat sapa mutakallim dalik ing takdiru apa kaunihi mutakhiran ya takdiru ta'khirihi fa'ilan ma nan ya lakin la ya taqdiru tikat sapa mutakallim dalik ing takdiru takdirum ta'khirihi fa'ilan ma nan wis. Alhamdulillah. Falman utai nyegah minib tidain atau minib tidahu sangking gaim tadak munakar ikulazima. Falman iki taklile mau taklile apa idkhala min sababin siwa hu ya. Neng di? Manib tadahu minib tidahu falman untai nyekah minib tidahu sangking gaim tadak munakar tidahu iku lazimah ketika tidak ada tak sis wis. Wa innama wa hadha wa qawli da'isun falman ut lazim min ibtidahu iku min ziyadati iku sangking tamat nisun kuma syartu dhalika fil munakkar iku alla yamna'a iku ayat orang nyegah minat taksis apa maniun penghalang fa'im ma fa'in muni'ang ya. La mana'ah la menyegah apa manek fa'im mana'ah ay mana'ah maniun lamun menghalangi apa maniun penghalang songkot masjid lam yajuz mengkora wenang apa apa
Satu dalik di mau dalik ya. Takdiru mutakhiran badalan ya. Salah aku mau. Ndi mau. Iya benar. Siwahu liyane apa takdiru takhirihi badalan ya. Min sababin siwahu siwahu cuwe takdiri takhirihi badalan ora fa'ilan sobe nakira ya. Is ada alhamdulillah. Tuma syartu dalik mongko utai syarate takdiri takhirihi badalan ya. Fil munakkar iku awesting fa in manane ke apa mane lam ya jus berawanang apa dalik takdiru takhirihi badalan. Misaluhu utai contohne mana amaniun iku kolum pengucape Arab syarun aharadha nabin utai Allah kang banget gedini mukhasas lah iku ahara iku detekno juga kopo syar adana binun kang ing hewan kang dini sumu kaya asu masalah idlam kenu krono ora kongan oi pak ayah kongan ento ono opo huna iki syarun ahal da nabin ya ikuli taksis ikro taksis ya nokro sune huna syarun ahal iki iku imanil jinsi al fardi kama taqaddam wala jaizun ta wala jaiza jaizun wala jaizunan iku ora menang ayakuna utayenta ana wala jaizunan iku ora menang ayakuna utayenta ana apa syarrun utawa huna untuk ayakuna yang tahu apa munakar ya iso ya ayakuna yang tahu apa al munakaruna yang dalam sarun aharoda nabin rupanya sarun ya walaja izunan iku ramenang ayakuna utayana yang tahu apa munakar iku sarun iku lil jinsi liannahu karasunai kelakuan iku hasil dati apa takdiru takdiru kaulihim iku ma aharoda nabin illa syarrun la khairun li annal muhirra kronosne perkara kang jugukaken iku le kuno rono apa muhir illa syarra maklum ya tapi wong ro tapi elek iku elek kudu sing gedhe ta elek cilik iso ya fala faidata ora ono faida fina finda nafe no apa ini ihror anhu sangking khair ya fina finda menafino al ihror anhu sangking al khair atau diwalik fina finda menafino khair anhu sangking ihror. Nah aku kok ihrar diwali nafi nafil khair anu sang ihrar atau diwali ya bina binil nafil ihrar anu sang king khair idla yasura sapa nafi syai anisya nafi no suci wici iku ihrar ya masalah anisya sang king suci wici kaya perkaya hatta ya sehingga sapa iti sapu persipatane Syekh Sani ya Syekh Sani anhu bihi kelawan Syekh Awal
wala ayakulan ora wenangin ta'ono apa lafal syarrun utawa munakar guna ya ing dalam contoh syarrun aharadha nabi ikril wahidi kanggo syarrun siji diannahu qurana astuhne lakon kaya sudah dapat takdiru takdiru kaulih mikuma aharra ngeran juku kaken ing danabin illa syarun kujabu apa Allah wahidun kang siji la aktar utar waka wadhalika hali utai mengkono wahidun la aktar iku khairu maksudin iku urati sejo aduh khairu maksudin iku urati sejo bila syakin tanpa mamang ulakinil a'imatu tapi unai pura putai pura pura imam iku lama sorrahu semangsani tasri a'imah witaksisihi kelawan naksis aduh syarun atau tak witaksisihi kelawan naksis kaulihim ya kaulihim haitu awalin na'mili subaima min kaulahum bima aharradana bin ila syarun kelawan mengucap ma aharradana bin ila syarun ora nek aku syarun adimun ya wis taksis ya ora perlu hasrah-hasran bareng bima aharudana bin ila syarun kujub lawan pengucap mahar orang datran juga kakedana bin ila syarun kujub opol fal jam umong kau utawi jamek no benal kalamen aduh endi kalamen aduh kalaman iku ndi iku ayu fadha yen to digedhe-gedhekno apa sakno sari tingkai Allah pitanggri kan nakirana syar wa siralan dadi ana dadi apa makna iku nauun gharibun uta warna kang aneh min ana isyar iku aharra dadi ana jugugen apa naun gharib ing danabin fa yasihu mongko sahih apa pitaksisihi kalame neng di mursidi qaulihim qaulihim bitakhsisihi wa qaulina bilman iminu bilmani iminu naksis ing musnad ilah ya lan kita ngucap onok manek saking taksis aduh iku apa imal jinsi awli Fatimah lo ya mani iku ayu fadhaan tadi gede-gede eno aduh walhasil ulama muni ikut taksis ya sing ditaksis orang kok sekabiannya kalah, ya syarune itu ditaksis ya kenapa kudono ma'aharro dhanabin illa
syarrun azimun saun syarrun gharibun ya cukup ya wa yasul makna naun gharibun makna syarik wa harafa yasusah apa apa ini taksis fa yasusah apa alqaul bitaksis qauluna qauluhum ya qauluhum bitaksis haina idzin nalikane ayu fadha haina idzin nalikane yufadha sya'nu syar'i ila akhir hadza utama dzikriku taqriru madzhab sakaki iku penjelasan madzhab sakaki qala alqaz sahibu talqis alqazina fi ma lan kendrem qala kang dika sapa sakaki ikma nadzurun ta iskal amma awalan ana pun dalam kaitan fali annal fa'il lafziya wal ma'nawiya sune fa'il lafziya lan ma'nawi iku san padha fim tene takdim ing dalam cinegae dijokno ing atase fi'il madama ing dalam selagi langgeng apa fa'il lafzi ma'nawi ala haliman sekadane fa'il lafzi ma'nawi ana kula sune saben suci minal fa'il wa tabi' kaya badal ya iku lae jusra ono apa takdimu disekno kulan nyata se fiile nyata se apa muakkati ya fatajwizu takdimil maknawi utawi dis ngoleno disekno fa'il maknawi duna lafzi ora fa'il lafzi tahakkumun iku iku apa ngomong apa tidak ilmiah apa jenis cara saiki serampangan ngomong ngawur tidak ilmiah ngene kala apa jenis bahasa tidak ilmiah aduh. Wa amma qawluhu anapun bahasa saiki ini apa bahasa istilahnya apa moderne ngono lho apa ngawur serampangan iku apa moderne kerene saiki apa bahasa istilahnya kan duwe kan di istilah tidak ilmiah apa meneh wa ma qawlu ana pun utawi pengucape Aman kalau antun dawai sakaki fil munakkar la sabab li taksisi wa takdiri takhir. Oh, salah mungkin. Oh iya, min sababin ay sababit taksis ya. Min sababin ay sababit taksis mengnazuman ini lho sababin ay sababin litaksis ya aduh maulu idla sababa lahu siwahu dengerin nak sarah ya selahu kedua apa ini aku mau mujue ibtidak nakira ya lahu kedua ibtidak bin nakira lahu nak gen podo karuna zaman lahu kedua ifadatitah sesuai
fadati takhsis ya. Siwahu liyane takdirihi muta'akh, takdirihi muta'akhiran ya. Wala hajata hali orano hajat ilaihi maring takdirihi muta'akh khiran ya. Takdirihi muta'akhiran ilaihi maring takdir muta'akhiran fi zaidun qoma. Wis alhamdulillah. Wa huwa utawi la sabab takhsis wa takdir mutaqdim gaj liyane ngira-ngirakno piye kok siwa takdir takdim iki. Wa amma qawlu fil munakkar anapun utawi dewe sapa iki sakaki ya fil munakkari ing dalam nakira ngucap la sababa litakhsis siwa takdiri takdim ngene mursyidi iki film munakar lho iki ana mau ndil ya film munakar ora ana ya. Wa huwa utawi wa huwa utawi takhsis iku al musawwihu wa wahali utaid taksis iku al musawwihu perkara kang musawwi ngolehno alu lil ibtida famamnuun mongko iku dicegah aidan hale meneh kula ini ngene miftahul ulum li sakaki ana ngene nakira dikne muni la sabab li taksis siwa takdiri takdim ana takdim iki aku muske li jawazi ayakuna krono menangin tuan musawwe li ibtida binakro iku at-taqwiyata iku taqwiyah pemantapan musnad ilah neng atine mukha top au mauta perkaya fahamuhu kang mahamno opo munakar yufimuhu ya yufimuhu kang mahamakun opo al munakar hu ing ma bayani ma yufimu natahwili sangking gede-gede no olo watakiri lan nyepelek no wanahwidhal sunit tahwil tahkir lai takdiri takhir lah ya kok taktib golek non miftahil ulum li sakaki piye taktim laula takdirut taktim rajulun ja'ani kok taktim dengan miftahul ulum kita bisa kaki langsung wa amma qawluhu kan jelas takdiru takhir lah ya sing kita paham
rojulun ja'ani, kok iso faida taksis kan krono ditakdirno ja'ani rojulun, heh mbah. Mau jelas ono kok idlah sabab alau siwahu ya. Kok takdir takdim iki lah enggak paham. Hatta nang kene yo ngono, takdir yo ngono, mbah. Saya isa kakine langsung lah. Wa amma qolatun dawe sakaki la yukalu. Ora dicapake apa sing lha al muhiru syarun. Tapi kang detono jugukan iku ing hewan dana bin iku syarun la khair. Pamunun iku dicika kaifa kepiye ora mamnuun. Wengkut kala haling indika syabdul qahir al-jurjani kuddima syarun didisena kolafal syarun li annal makna titik loro sause al makna dikai titik loro li annal makna kusin makna ni iku alladhi iku utawi perkoro aharo kang jugu kaken datino jugu keladiu ingda nabin iku min jinsi syari iku sangking jenisi Allah la min jinsi khairu ora sang jenisi bagus makala sekaki waya kerubulan parak min zaidun koma apa zaidun koimun fifa dari taqawi ing dalam ma'itai taqwiyah taqwiyatil hukmi ya atau taqwiyatu apa alitadhamuni mengkune qaimun adhamira ing dhamir kaqama walaisa ora ana poko imun iku mithlau iku persis kaya qoma liyana krana sune qaimun iku isbih iku nyerupani apa lafal qaimun al-khaliya ing lafal kang sepi sepi minat domir sang domir minjiati annahu sangeng aras dunafal qaimun laikula etagayaru ora berupa apa qaimun bil khitabi kelawan ngitopi watakalulan takallum wal ghaibati ghaibah takulu ngucap surah anta qaimun ana qaimun wa huwa qaimun falaitagayaru berupa qaimun kama takulu anta rajulun ana rajulun wa huwa rajulun fasolati taqwiyatu mengkono apa taqwiyah hukum ing dalam artine same utawa mukhatab alhasratu kang hasil apa taqwiyah bidhamiri lan dhamiri sifatin dhamir alladzi la yatasarraf kang ora berubah-ubah ya apa lek bahasane saiki ora tasarruf nen ora ganti-ganti bahasa saiki ini gak ana. Wong saiki nek dikai bahasa saiki tambah paham ya. Ganti-ganti kuno kan. Lah itu solo to solo pola di dhamir. Iku dhaifatan, iku lemah apa taqwiyah. Wali hadza krono alai apa iki ora ora mislahu ya wa li hadza qurana laisa mislahu la yukamu ora diputus apa bi annahu kan isim fa'il ismal fa'il iku qaimun mau mau dhamir sri dhamir isim fa'il iku jumlatan iku jumlah wala anna lan ora astune isim fa'il ma'dhamirihi iku umila iku di muamalah apa isim fa'il ma'dhamirihi muamalah talak muamalah ta kelawan kaya muamalah ing jumlah bil bina ing dalam kemabnian bal qadha bal mutus sapa kemabnian iki apa bahasa saiki ne Memek kaya lae tasarruf lho ya. Biasa saiki ne apa?
Bal qadha balik nek mu'rab kan berubah-ubah ya. Nek mabni berarti apa? Paten ya. Filmnya dalam paten Bapak. Nah, kebalikannya paten apa? Bisa saya tasarruf berarti. Wis ngono kok mau wis bar. Sing tak muskil naik lho takdir takdim. Kok iku wae. Waliyana krana sing dadi masalah iki lho. La sabab apa mau siwa li taksis siwa takdir takdim iki ana ta ora nang sakaki iki. Waliyana krana wis ding bal qadha bi annahu tasarruf fleksibel ya bahasa saiki ngono kok aku dua aku lah sing ngomong gak kowe ya bal qadha balik mutus koyo aku isin lemes tau wes bal qadha balik mutus sapa sapa mau nuhah piano kronis ini isim fa'il ma'adhamin ku mufradun tetap mufrad wa huwa utawi isim fa'il ku mu'rabun mu'rab takul ngucap serajun qa'imun wa rajulan qa'iman wa rajulin qa'imin qala ibnul hajim wa la khilafa ora la khilafa abainahum antarane nuhah ya fi dzalik ing dalam qadha bi anna mufrad qultung cayun sunna am ya bener jirene la khilafa ustusna di sisna apa suratane surah loro yakun ana fihi mandun suratan wal jumlah tu jumlah iku naso ngenas ahli mandun suratan sapa jamaatun golongan sang ahli nahu idza waq ai bi annahuma apa yakunu fihima al yakun suratan salah iki kayae ustusnya suratan yakunu ono apa isim muf isim fa'il yakunu ono isim fa'il ma'adamirihi ya sasaran ke anak isim fa'il mantul benar. Fi ma'in dalam suratan iku jumlatan ya. Al jumlataka. Panjen ka ono ali ali. Ka ono. Ini cetakan salah nggonku. Iku jumlatan jumlah. Naso kang ngenas ali maksud suratan sebejatan. Rupane suratan idza waqatu mibu apa isim mufrad isim fa'il ma'ad miri idza qatamu isim fa'il silatan hale silali al-gri'al au mubtada'an uta mubtada' walau hale gudu mubtada' fa'ilun utai fa'il yugni kang nyumukih nopo fa'il anil khobar isim khobar mimma yura takdimuhu kalazimi mislu kala yabkhalu ya benal alimi amithluhu ghairuka la yajudu ay anta idza lam yakun ta'ridun nisyai iku mimma sing perkara kang ditekotno apa takdimuhu wajib ya wajib didisekno ma mimma iku setengah sing musnad ilah ya yura kang di tekotno apa takdimu wajibe disekno ma misalnya yura ditinggal apa takdimu apa disekno ma ma musnad ila ditekotno kalazimi kaya wajib
mislu kalayab khalu utawi pengucap mislu kalayab khalu utawi utawi apa ya utawi wong kaya kuwe iku lakalu ora mungkin pelit sapa misruka ya benal alimihe putrane wong alim. Aduh, wong alim iku biasane lomo ya. Sebab dekne ora seneng dunya. Biyen kali biyen. Wa mithlu wa mithluhu saiki anake ya kudu niru bapake ya. Tibake ya. Wa mithluhu ghairuka iku sepadane mislu kalabkhalu utawi ghairu kalajudu nek gak kuwe ngono ora ngarah lomo nek kuwe berarti mesti lo ai ghairu ka utawi pengucap ghairu kalajudu utawi liyane kuwe iku lajudu ora ngarah lomo sebab ghairu ka piye maksude ai anta latab khal lan anta tajudu ya ai anta utai sraiku lata bukha lan anta tajudu idza lam yakun ta'ridun nisai nalikane ora ana sejo ya ora tinemu apa ta'ridun sejo nyindir nyindir lisek wong liya hanya fokus kepada mukhatab ya. Itu maknanya anta. Nenek ana wong liya nyindir wong liya ya ora anta. Nen anta wa misluka ya.